asile ora kenek dinggo mangan terong akhire kan Ibu Binti Amirin SPD. Wah luar biasa. SPD kepanjangannya apa Nduk? Sepeda toh enggak? Bah, rambutnya kok sikat BC. Yuk, saperja gatur munggah sasor pagelaran. Hibur warga masyarakat Bari, Betet, Ronggot, Nganjuk. Tetap sesarangan kalian. Guyon, maton, masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki dilanjut nyanyi nopo ngobrol? Oh nyanyi. Oh, iya. Nyanyi dulu. Oke. 3, 2, 1 ya. Sirolu, hey! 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 Coba ya. Kompak-kompak kabeh dikon teriak-teriak semuanya. Aku ning kene gumun. Lagi metu ning ngarepe sawah. Biasane ditanduri pari tukule menungso. Ora masalah kuwi. Profesor ngerti. Piye? Nanggap percil kene tengah sawah ya. Sebab percil anak kok. Ora apa-apa. Yang penting pada malam hari ini masyarakat seneng. Prof sudah bilang ke saya. Gimana? Pokoknya masyarakat seneng, acara ngene iki seneng, marem ditanggapnya koyo ngene iki sawulan ping pindho. Alhamdulillah. Masyarakat seneng napa seneng? Lari seneng kekompakan kita jaga. Oke. Iki ning Bali, Betet. Ditulak kekompakan. Aku sing kono le. Aku sing kene. Oke, wis sing kono. Oke, berarti batasnya kamera ke sini. Ya, wis kowe rono wongmu, iki wonge bersih. Oke, kamera ke tengah. Sebelah kanan mana suaranya? Lah ngono kok tombo pilih. Iki kan grupku iki lho. Grupku sakmu ini mesti bengok kabeh nganti bakul-bakul buri kae. Yang sebelah sini mana suaranya? Ngerti. Masalah butek kan cuma kurang blas. Ngejak piye? Ya oke. Tak turuti. Tak. Oke, Iki ali dhewe antarane kene karo kono ki batase kali. Sing nek banyune. Ya. Awak Coba ya. Delok ya. Ya. Grupku mesti kompak. Oke. Ya. Sebelah kanan mana suaranya? Yang sebelah sini mana? Tepuk tangannya. Ayo. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana luar biasa kanan panggung ibu-ibu yang di sana. Masya Allah. Bos, sok apa iso nggonmu? Sok piye? Yo panggah kompak gunaku. Ya. Iso mbok jak nyanyi model bocah TK. Kene yo panggah iso. Yang penting kompak. Oke. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa te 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 grupmu iso ora Kowe melok bengok ora? Grupmu iki lho. Aku wis isin lah, aku milih grup. Kono iki rumah aku akeh kene lho kok. Meneng ae sing pojok kono. Ketoke sithik, Pak, tapi teriakannya sangat memeriah. Meriah. Kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe pinter. Kaping 4 duar. Wong edian. Apa nek kabeh papat mlungker. Aku wis ngerti yen tangga-tangga
anggone profesor iki seneng selawatan. Tapi iki lho dilengen sing grupku. Kaping 4. Dilengen iki lho. Ngojak selawatan to. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaping 3. Bocah uga marang ruga gawe lengen iki lho. Kaping 4. Pojok lho, wong lanang. Kaping 4 anake dhewe. Apa le? Nyapa teko anakmu bareng iki. Ngono tiwas aku pede. Kene bareng yo padha ngono tiwas aku bergaya. Lah kok kaping 4 padha, kaping 4 malah enek sing nyaut tas cilik siton. Ngamar. Mbok kira lara untu ngono kok piye? Ora nek ngono. Awake dhewe wong kene iki lho sak kecamatan sak desa. Iki desa tire desa kene iki padha wae. Padha wae. Iki padha kerukunane. Tapi kan tetap rukun dan kompak selalu. Kompak, alhamdulillah. Matur nuwun Prof sudah dipanggil di sini. Ya, juga muga-muga di silaturahmi yang sangat luar biasa. Amin, amin. Aku menguling sama ibu-ibu yang di sana di tengah sawah, hati-hati lah kelebon coro. Aku moh lak meneh mulih terus enek sing ngene, ndelok percel akhire aku enggak oleh. Dadi hati-hati dhewe. Jenengan niku sakniki mboten teng lapangan tapi teng galengan. Nek coro ora masalah, sing paling ngeluwi wis kuwi dulur-dulurmu kuwi lho. Apa? Padha. Ora enek le. Lah winganane mbok deku lho, nonton campur sari guyon maton ning Blitar yo ngono. Yo ning sawah ngene iki karo ndodok ngene. Lah kok culut-culut. Pakane percil. Ngenane kae kudu dulurmu kuwi ibuku dhewe. Wong iki digoleki bapake golek bojone. Dadi iki bengi iki acarane Bapak Dokter Profesor itu Sumarji. Beliau yang ada di depan. Nggih, Bapak Ambora. Kalian Ibu binti Amirin. Nggih, berarti putrane Mbah Amirin. Iya, bener. Di dusun Bari desa Betet. Terus nggih Kecamatan Ngronggot, Kabupaten Nganjuk. Awakmu kok apal? Ana tulisane lho nyok-nyok. Ngene tulisane niku lho. Paling tidak ngono kuwi ya aku wis kulino rene le karo Pak Sumarji ngene iki aku wis kekadangan wis seduluran suwe. Ngene iki aku wis kulino wirawiri Blitar Kediri Nganjuk, Blitar Kediri Nganjuk wirawiri terus le ngono. Tanggap sik pisan iki lho Pak. Oh iya, kula wis sering ya kek apal. Ya? Iki hajate mantu. Oh, berarti saya turut mengucapkan happy wedding untuk teman-teman berdua. Piye-piye lambemu le, bathokan tiwul happy wedding. Wah, aduh kamu tiwul, kowe mangan mie mutah lho. Setidaknya kita sebagai dagelan tradisional masih awak dewe saka desa, setidaknya kita harus kenal dengan bahasa-bahasa luar ben ora gampang. Berarti lak kowe lak ngene iki jenenge apa? Happy wedding. Sing diwalik gene Mas. Wedok ngene kan wedding party. Nak duwe gawe sing gene wong lanang kuwi jenenge download wedding. Lho kok iso download wedding lho? Lho, ngunduh mantu. Saking ngunduh bahasa Inggris apa? Download Mantu. wedding. Anak ngunduh mantu. Download wedding. Nah, jadi kalau di rumahnya ya Mas Manten itu Manten namanya download wedding bersama wifi terdekat. Jadi genah lho. Mantenan kok bersama. Lah kowe iki manten mbok Inggris wong mbok sing biasa ae. Lho, contohnya koyo ibu-ibu sing di depan tadi. Iki rene sakmene mbiyane mung pengen ro gantenge percil. Lah opo? Iki lho kancaku lho. Percil ganteng apa elek? Lho, elek. Ya wis. Elek lho. Ya wis. Iku mbok menawa sing kono mau mergone kurang mbok kompaki sing kene lho Pak sing wis. Percil ganteng apa elek? Ya, wis ping pindho lho le. Kuwi lagi pindho Pak. Rasulullah niku seneng sing ganjil-ganjil dadi tanglet karo Pak Sumarji. Lah Pak Sumarji mesti sungkan karo aku. Lah kaya serane sungkane bel. Ayo sing kuning. Mas Percil ganteng apa elek? Aja mbok terusne bolak-balik elek eket mau. Oh, ayo Pak. Sapu sing penting bengi iki kan ndongakne manten. Ndongakne manten. Dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Ya saadah ya sak omah aja nganti pestah, aja nganti pisah. Lah nganti tekane fit dini wa dunya wal akhirah. Iya bener. Iki apa meneh iki dokter musuh dokter. Dokter apa Pak? Untu. Oh sik Pak, aku nak karo dokter untu kurang kowe nama. Aku biyen tau duwe pacar dokter untu aku moh. Dokter gigi? Heeh. Lah nyapa gak gelem? Lah lagi obah-obah sithik langsung dicabut.
kok rumah sakit. Maksudnya untune kuwi lho. Untune Untu obah sithik langsung dicabut. Untu obah sithik dicabut. Wong ki rumah sakit ki penak ki nuwun sewu. Piye? Lek cara awakmu nyambut gawe sing paling penak apa? Ya dokter ngene iki lho, Pak. Ya kok sampe nak Ada pasiene akeh iso nambani menungso liyane. Jadi awak dhewe selain kita bekerja mencari nafkah, kita juga bisa membantu kebutuhan orang lain, membantu kesulitan orang lain. Aku lek duwe anak tak pengen dadi dokter. Nyapa lho Tulisannya gak kena diwaca. Resep ora kena diwaca. Urek. kuwi rahasia. Resep kuwi rahasia, bukannya tulisannya elek. Lah, budheku yuton resep rawon ra tau rahasia sampe saiki. Kuwi bocah ki pekok bocah. Pak dokter yo Pak, kok padano karo bakal rawon. Lah awakmu kene masalah ra bathok ora boko kowe. Wong iki rawon iki penting, bakul sego iki penting. Contoh kaya aku ngene iki, bener gelegere dagelan ning omah bisnis. Percaya bisnis kapusan. Aku bisnis Bisnis apa setidaknya yo kaya profesor ngene iki. Lah kowe bisnismu apa lah kowe? Paling tidak aku ya bisnis yang menguntungkan loh Pak. Contoh Bisnis properti. Perumahan gawe lahan sing akeh bangune perumahan apa? Tulisane bapak mbok dol. Perumahan ya. Awakmu ora ngerti. Endi? Tanah 30 hektar nek kidule Kabupaten Blitar kuwi dhek sapa? Kuwi pemerintah kok. Lah iya. Bapakne. Tapi kan aku wis mulai usaha ngono kuwi. Usaha ya? Usaha iki kos-kosan. kos-kosan. Terus apa jenenge perumahan. Lah nek awakmu usaha apa? Aku usaha le. Usaha apa? Aku ning omah iki masuk gegere koyo ngene iki. Aku saiki nyingu koi. Wih menguntungkan Pak. Menguntungkan. Koi apik kuwi. Jadi koi Blitar kuwi lho, aku saiki ning Blitar. Jadi usaha koi, bapak-bapak ibu-ibu di sini bisa dicontoh. Jadi usaha koi tak kawin silang tak dadekni siji karo lele. Kuwi dadine wong apik kuwi Pak. Yo entek dibadhok lele koi. Bocah iki Senenganmu ngene ya ngerti Pak. ya wong lele mbok awale yo entek rijik kok. Mulane kuwi mang mula kuwi kacane ngomong ki rungokne sing tenanan aja. Lah rumangsaku enek apa kaya profesor ngono penemuan baru. Ora nek maju ke depan. Oke. Nebak sing penak aja nganti ngisisine aku. Nebak iki Mas Manten. Heeh. Nadane. Piye carane ibu-ibu bengi iki ora mikir utang? Iya. Didongakne sing bengi iki teko kabeh, didongakne rezekine barokah. Amin. Ya ora? Umure yo barokah, panjang umur, sehat wal afiat tanpa lelara. Amin. Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Sing duwe montor, tambah montore. sing duwe bojo. Iki opo to iki rumah sakit? Barokah lho Pak. Tambah sakinah mawaddah lan warahmah. Maju. Ben luput cangkemku. Rumah sakit. Coba. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lunga kok iso guyu kuwi lho. Iki acarane ora karo Gus Miftah, ora karo Gus Idam. Acarane iki nyanyi. Lah yo nyanyi Pak. Kita dalam melakukan apapun harus diawali dengan membaca bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben urip saya barokah. Selamat dunya wal akhir. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah. Allah ayat nyanyi yo kok ora bisa nyapa kok malah. Jadi diawali Kowe nangis apa nyanyi to, Le? nyanyi lho. Lah kok merem? Lah kok nyanyi merem ditinggal penonton bosokno kowe. Kok nyanyi kok melek ora masak Meresap. ora meres pitik kok nyapa kok sapi kok meres. Maksudnya meresapi kan supaya masuk dengan Ya oke. Oh ayo ayo ayo. Oh ayo ayo ayo. Oh ayo. Iki opo iki? Oh ayo ayo ayo. Oh ayo ayo ayo. Apa iki? Iki lagu apa? Ana duren ning pasar Surabaya, muga-muga nganten selalu bahagia.
iki ya. Ana duren rasane enak. Muga-muga nganten ndang duwe anak. Iya amin amin. Oh, ndang duwe anak. Ayo bareng-bareng semuanya boleh. Si yo. Oh wae yo wae yo wae yo. Oh wae yo wae yo wae yo. Iya wes. Wayo. Ana pari ning pinggir sawah. Muga-muga Pak Sumardi patok barokah. Oh yes iso. Oh, akeh barokah. Amin. Iso le. Ana pari diadai tampah. Muga-muga Bu Binti kebak barokah. Iya sik angel. Oh, kebak barokah. Aku. Kena aku. Bisa ora awakmu? Oh wae yo wae yo wae yo. Oh wae yo wae yo wae yo. Neng pari kok ditutuli pite Pak Sumarji aku njaluk duwe. Oh apa sih? Oh langsung mau jujuk njaluk duit lho. Namamu kok tidak ada sungkan-sungkan sebagai dakilan iki lho. Pak Sumarji wonge apik. Nah ngono lho. Wonge apik. Apik. Yo. Enek pari jebol campur ketan. Yo. Ibu Binti aku njaluk saweran. Langsung njaluk saweran ngomong masuk awakmu sebagai dakilan kok ya ora. Wonge ayu tenan. Lah. Oh! Wonge ayu tenan. Oh! Wonge ayu tenan. Sik. Eneng jare warnane ireng-ireng. Wong wedok sabare tak dongane meteng bareng. Nek tak urus iki. Wong wedok sambare iki sakmene akeh lho. Kok sembok dongakno meteng bareng sesuk nak 17 Agustus metu teko lawang omah apa ora kaya wong Dramben. Gayangno lagi meteng bareng. Iya, tak dongane apa terusan? Muga-muga Apa? Anu sih? Wiwit ana jare warnane ireng. Wong wedok sambare ancen ireng. Anu iso didoni mudhun didoni wedok we. Ireng rambute ya. Ireng rambute. Rambute ireng. Rambute ireng. Kowe iki apa? Kowe iki lho nyapa? Nyanyi iki ora kaya ngono kuwi karepmu, Bro. Nyanyi iki sing saiki lagi viral, kuwi lak sing viral sing apa iki bocah-bocah teater. Bocah-bocah apa iki anak-anak teater. Nyanyi iki yang merdu yang enak. Contoh minor coba. Kamu kok iso nyanyi? Masa iso nyanyi awakmu? Canan ro, Deni Canan. Cetho aku mlayu. Saking kalah ngelmune, kalah dhuwure karo awakmu. Ora. Nyapa? Perkara aku mbiyen tau gendeng le. Dadi dhek wedi karo aku. Gari manis Kuryang manis nambyai kula. Masalah rupane kaya tekek suarane kaya gasmu. Iki nyanyi tenan wong iki. Suaramu penak lho. Wes ya wes. Dong riko meker seguna. Apa iso lambemu? Lho ya iso no. Nadane minor lagi minor.
Iki khusus kowe ape njaluk nada sing piye aku wis iso kabeh. Kunci sembarang itu saya bisa. Berarti kunci-kunci lagu apa lawamu? Ngomong iki. B, C. A minor iki mau A minor. Oh, iki mau lagu apa Grigis kuncine? A minor. Umpama lagumu dhewe mau sing lagi metu mau. Bes. Bes. Oh, bes. Bes. Kuncine bes. Bes. Lah umpama bojo loro kuncine apa? Sabar. Kang. Ya, Pak. Bojo loro kuncine apa? Nek kono kacung motor aku ora. Maksudnya Aku ora ro. Aku wis sitok wis meneng ae loro teko kacung motor. maksudnya takon kuncine. Coba. Iki lho, contoh nyanyi koyo ngene ora koyo oh wae lagu apa. Tapi kan Hit apa? Hit saiki iki lho. Hit lagune iki koyo statue nadane statue. Statue baru malu. Aduh adek ini mau juga Abang yang rayu. Statue cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. itu standar. Ya. apa bapak nih? Ayo rambutnya kobong. Rambutmu warnanya ngono malah kayak garangan persis. Sip. Nyatek mbokmu ya kalau masalah. Maksudnya apa ini? Iki lak wis setel koyo ngene iki berarti lagune kuwi mau tapi dimodifikasi. Oh, Dikai kenal pot. ya maksudnya itu digarap apa? Digarap. Ya. Iki lho penggarap kondang. Terus rapi. Oh, Ceng. Coba yo tak gasmu. Kula nggarap ngir. Keyboard mlebu. Teng. Mat. Meneng ora bemo. Ayo. Lara untuk to Kang, langsung periksa aja ning kene ngantar. Gasmu. Lah Base mlebu. Teng. Perjel gen. Meneng cangkemmu. Lah kamu deng. Gitarnya mlebu. Wow, cereng. Ciro lupa dicat. Aseco. Dalam cuek baru malu. Aduh adik ini juga abang yang rayu. Aduh. Dalam cuek baru malu. Aduh adik ini juga abang yang rayu. Wong edan lah sak ngene Mas. Grek muni mandek. Masalah awakmu gak muter ritme dan tempo itu gimana itu? Lah kowe. Lah awakmu keras tok tapi kurang berirama. Nah, versimu mau apa rocker? Rock. Aku versiku jelas Arabian to, Pak. Kopi. Oh, Arabika. Kopi. Versi tengkok Arab. Kena ya? Bisa no. down towards aduh ada air ini mau juga abang yang rayu. Down towards cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Astagfirullahaladzim. Beda ya. Beda. Probo, niki wong sing mau Prof, kowe nyanyi dhewe lho Prof. Aja nganti wis mau wis mangan sop jagung lho kowe. Nah, Wis ditukoni. Kowe mau gladok lambemu mau. sop jagung asparagus. Asparagus. Mari ngono terus Agus Yanto Wanto. Beda kuwi dudu makan. Asparagus kuwi dudu jenenge wong. Kowe
Nyanyi. Ini. Iya. Kamu harus pakai versi apa loh? Iya. Kalau saya Arabian sana versi rocker. Tenang aja, gue dari Madura, Kak. Iya. Madura ora padha wae to, Pak. Enak. Madura ki warung Madura 24 jam lele. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue. Kakak selendem, kakak kecil, jalan cuek baru malu. Mbaknya ada kayak makan sate buron. Masyarakat bare, remak kabare, Beres. beres. Aduh Le. Profesor Dr. Sumarji, Ibu Binti, pancen Ratinde. Aku njaluk opo, Kak? Jaluk sangmu, pesek. Jaluk peseh nang Bu Binti de. Bu Binti. Jaluk duit piro tak tampan de. Alir Atau ada Sakalangkong. Ini versi itu karena Indonesia itu kaya budaya. Suku bangsa. Berbagai ya banyak. Ada Madura, ada Mataraman. Iya berapa? Kene tok wis Mataraman, Oke. saka Madura, Jawa Timur. Mojopahit. Komplit Le. Ngono ya, Pak. Berarti kita tuh harus bangga menjadi orang Indonesia. Dan selalu menjaga kebineka tunggal ikaan kita. Dan ini kita tampilkan permintaan Bapak. Oh ya? Permintaan Bapak Sumarji minta sinden wanita Rainogo. Kuwi bentuke piye to, Pak? Ngosos. Tenanan kok iki. Sinden yo ayu-ayu kudune. Lah kok sinden wanita Rainogo. Iki lho ditandek ora percaya. Aneh tenan kok. Ya nenek. Oke, langsung saja kita tampilkan song. Lersa alir dong. Lersa iki uang apa demit iki mono iki adek maju salah maju Ki uang apa demit ancen raine kaya siluman blesek gak tau apa. Wong kok nyekikik. ayo Ngandel. lersa alir dong lersa alir dong. Dek bilang apa yang enak jangan sampai ngisi-ngisini kakak oke? Karena kita semua di sini adalah saudara dan kita harus bisa membahagiakan yang lainnya. Tuh. Lersa alir lersa alir lersa alir lersa alir lersa Ayo nesu nyapa. oleh lesu Lah kene lagi arep ngomong bolak-balik lir salir. Oh, jadi nak kene awakmu ngomong kene gak entuk omong sing liyane meneng. Menang. ya Oke, ngomong Ngomong lagi. salah siji. Ya. Berarti saya awakmu arep ngomong. monggo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam warga masyarakat Dusun Bari, Desa Betet, Kecamatan Kronggot, Kabupaten Nganjuk. Iya Mas ya? Mbok. Ora lek omong. Dalu menika sowan wonten dalemipun sapa Mas? Mas? Mbok. Ora lek omong. Ugi nderek ndedonga anggenipun adicara acarane apa nggih Mas? Mbok. Monggo sedaya sami wangsul mergi acaranipun. Karepmu piye wis karepmu? Lah iki lho aku kon nyancani aku niki kok kuwi malah meneng e nyapa. Jarine kon meneng. Ya maksude meneng iki ya nek tak omong ya Sahur-sahur manuk. sahur manuk. Oh, sahur-sahuran berarti kowe ngomong aku ya ngomong. Berarti nak kono ngomong. Kowe ngomong aku ngomong ya. Matur Ya nguyuh jenenge wong iki paribasan pirang-pirang dina. Kok enak kan. Padha omongnya kan jadi guyub ngono jadi kita rame. Ingkang sami. Ayo kowe mulai paribasan kok awakmu ya teko wong telu kan ya penak. Ugi Kuwi jenenge paribasan ya kowe ngomong ya kan. Sing ngomong ya ngono kuwi paling. Pak Sumarji ngono ya penak ngono iki ya arep bener di mangan apa aku Mangan itu ya dimangan yo apik ngono Pak. iki pasar baron Umpamane pikir. Oh, jerene Ya kok nyecret dhewe iki piye? Maksudnya sahur maksudnya nek aku ngomong iki aku sawangen Mas. Oh, alah perhatian ora omong ket mau. perhatikan. dumateng Bapak Sumarji kalian Ibu Binti ugi dumateng Dok. Nyapa kamu kok mlayu? Rene kok nyawak. Sesuk ora tak ajak ning showroom lho kowe. Ancamane kuwi tok. Esuk ra sida tumbas lho sida. Bapak-bapak, ibu-ibu Nek ora tepak ora mlebu. biasa ae lho. Lah iki aja nimpali aku lah ya malah bingung. Lah kamu malah Ya ampun. ngomongin kok. Gede sisih ta, Dok? Kok meslek Mas aku. Lho masuk ning omah kenceng lho Mas. Lah kok ning kene wis nyisen nangan. Lah ora padha to lho. Masa to? Aku mau lungguh ning nggone pinggir genset, ketoke lebar siji. Wah kok mosok lebar operasi plastik apa timbo. Lah pancene wingi lagi mulai operasi saka Thailand. Ning luar negeri. Negeri. Mas aku koso. Matur nuwun Bapak Profesor Dr. Sumarji SPMPU. Orang nganggo Ora MPU angkutan. Baru masak matur nuwun. Kalian Ibu Binti, Amirin, SPD, wah luar biasa. SPD kepanjangannya apa, Dok? Sepeda toh Mas? Sekolah pendidikan sepeda iki lho. dana pendidikan. Sarjana pendidikan. Ya. Yo ngene iki lho, wong tuwa sing sukses, anak-anake ya mesti sukses. Iya. Bapak Pak Profesor Dr. Sumarji iki yo rektor, yo dosen, yo ning gone apa universitas pemilik SMK Kusuma. Oh, SMA Kusuma. Hotel yo duwe. Wah, ngarepe Bung Cino. Aku kleru mlebu rono. Iya. Iya, hotel iki jero SMA wis hotel fasilitas. Lah sing rono aku wis mlebu lho, Mas. Yo kowe ra kleru Kok petuk mampir. Akhirnya kok tukaran. Malah ora percaya. Ora omong-omong. Mulane kuwi kuwatane kuotamu di sisih. Masalah kuwi HP-mu gantinen. Ganti apa? Lah kowe tuku HP apa? HP Brunei. Lho, Ning merke Samsung to, Mas. lah iya Samsung saiki ning Brunei. Samsul apa wingi tak delok mereke dompeng. Dompet yo apa anu diesel. Dik, Satu janten apa ning manten? luar biasa dumateng Mbak DRG Dokter Gigi Nadia dan juga Dokter Gigi Andi. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lho penake Dokter Gigi ngene iki lho Mas. Nyapa nih Ayu? Duwe bojo ya Dokter Gigi. Asik. Enek untu loro langsung sambat ning bojone dhewe, ora sambat ning sapa-sapa. Ya iki bedane Dokter Gigi karo dagelan ya iki to Mas. Contone Bedane piye? Lho, lah nek dagelan kuwi nek Golek apa duit. nek Dokter Gigi
Wi dagelan nek nyambut gawe iki nganggo cangkeme dhewe. Kerjane nganggo cangkeme dhewe. Iya kan nganggo lamen omong mergo. Nek dokter gigi iki nyambut gawene nganggo cangkeme wong, Mas. Lah kok iso? Ora mungkin lo cangkeme dhewe terus dikono. Iya. Berarti nggone wong dicabut ini wong. Nah, mesakne. Wong lara untu ki mesakne. iya no, Mas. Iya no, gere sehat tapi untune kenyut-kenyut gini mesakne lho. Kowe pengen lara untu. Lebih baik Kowe tau lara untu ora? Kowe tau lara untu ora? Tahu. Kowe tahu. Kowe pengen lara untu. Mangan suket. Lah kok iso mangan suket mangan lara untu? Jalarane kok iso ben ora lara untu bukan mangan suket piye? Sing mangan suket apa? Sapi. Sapi tau lara untu ora? Enggak. Mangan suket sapi. Ora percaya tekono deta. Mas. Iya, Napa? Nek mangan suket ya lara untu. sapi ora tau Sarung mergo mangane suket. Oh iya ya. anu sapi nek lara untu apa tau omong awak. Mang mulo kowe aja kok mikir. Mosone, untuku lara Ya ora mungkin. aku kan koncone sapi jenengku percil padha kewane. Oh iya. Mang mulo kuwi dijenenge iki sing ben kondang, mburine kaya kewan. Contone Umpamane aku biyen jenengku Deni tak kaya kewan percil, kondang. Iki selem, apa tak kaya mburine cebong. Lah, dadi adike kondang. Iya. Kondang. Lah nang apa liti? Iki sapa? Sapa iki? Tekek. Nah, awakmu Pomo bintang tamu Pak Sumarji nanggap bintang tamu. Sinden tekek. wah api. Bener-bener lagi metu. Otak. Tekek. Otok. Sesuk-esuk tangga-tangga rasan-rasan dek bengi ning Pak Sumarji dagelane sapa to? Kebun binatang komplit. Ora masalah, Dok Cahayu. Nembang, Dok Cahayu. Kembang ya Mas. Jam wis jam. Iya, iya, Iki kok niki mangke dibuyane jam piro? Dikonono wong-wong iki ben penak. Pak, Bu, niki mangke acarane dibarne jam pinten? Sik tatasi iki. Kok gak penak ilmune iki. Nuwun sewu, mangke jenengan jam 1 kiat teng mriku. Ya. Jam kali jenengan kiat. Jam 3 kuat. Ibu-ibu lah. Iya ngono ki wong wedoke garek kuat. Lah nyapa to, Pak? Wong lanang peloh bareng wong wedok. Mergo wong wedok iki kuat-kuat mergo lambene loro. Ojo lambene loro. Ayo. Ojo ngisar karo dhuwur ya. Kene karo kene Ah, Mas. bener. Nyanyi. Nyanyi, Dok Cahayu. Oke Mas. Iya, harap tak tutuk. Mungkin ada permintaan apa enggak tadi? Permintaan ada loh. Pak Sumarji. Lagu luar Jawa. Iso apa ora? Ayo, ini. Ini. No. Meneng. Rok, ayo bareng-bareng, Bro. Kowe kok ora. Lagu luar Jawa. Meneng lambemu wis. Warten iki ning Nganjuk. Wis to meneng kok tak. Ini lo anak-anak pada hafal ke masa kamu. Nganjuk ki kota tahu lho. Kediri. Nganjuk iki angin. Nganjuk ki kota. Kalau Nganjuk apa ora oleh mangan tahu? Yo to lah yo. Ongke Apa? Dari nada ini ke bawah. Kalau ke atas ya ke atas. Oke, meneng lambemu. Boleh. Ongke Oke, Gonmu kontak. Lah iki nek dhuwur yo aja medhot-medhot teman. Lah kene kancane sing bingung. Boleh. Dhuwur Mbak, dhuwur aku nek rendah ketok ndak iso. Jembe Lah kene bosok gorongane kok Kowe ra iso lho, kowe iki katane nadane iki lak budul-budul lak buka-buka. Ya. Ongke putar ke kiri, Nona manis putarlah ke kiri dan ke kiri. Nyapa neh? tanggapan rene pisane yo totoane nyawa to Mas. Lah nyapa? Lah kok ke kiri terus aku yo bosok ceblok rene. Lah awakmu muni Golek kiri. klamete to Mas. ongke Rotok santer. Kowe ngentut ya? Ampun.
ambune lho, ambune. Ngentut apa to? Lah iki ambune bel. Oh, batang nih. Mbok sumpah lho. Sithik Mas sumpah. Ora ning mobil, ora ning panggung. Oke. Putar ke kanan. Nona manis putar lagi kanan. Nyapa? Aku kok kleru terus to. Lah piye ta? Lepenane di dalam. Lah awakmu manggon kanan lho iki. Oke. Sekarang tengah. Nona manis putarlah ke tengah. Ke tengah. Ke tengah. Ke tengah dan ke tengah. Ke tengah. Nyapa? Lapor Nyapa? Tekku mbledos. Oke. Oke karepmu ora karepmu. Masa wis ora ungke. Aku sing nyanyi. Iya iya. Ganggu ae. Iso ungke? Tangleng tole lolo tangleng tole lole tangleng tole lolo ceng ceng tangleng tole lole tole lole tole lole ceng ceng yuk. Loh, kita harus bisa menciptakan loh. Pop aja Mas, pop. Pop yuk. Pop es. Alah alah jalukane Mbak itu Mbak mantan Mas Maten jaluk pop Mangu. ya. Nadanya Mas. Lagu apa? Mangu. Mau sing di Mangu. iya Mangu. Mari. Oh iya. aku iki Nek tawang mangu. Kowe dudu mangu. Lah kan nek mangune. Lagu mangu dudu mangu. mau sing piye Jangan salahkan salamku ini. Nyanyi apa? Nadanya lho Mas. Ya. Sabar Mas ya. ya tak kono Mas aku. Jangan salahkan fahamku ini tertuju. Oh, siapa yang tahu, siapa yang tempe, siapa yang kerupuk, Siapa yang bergedel? Bah, rambutnya kok sikat BC. sampai orang tahu Mas. Kayak tentang. Ya aku calon mantune Pak Sumarji. Oh. Iso sapa lho sing sing nyukur sapa kowe? Bojoku. Lah aku mangan. Dek aku cukuren. Lah kok terus dituki mangkok terus dicukur. Kok masaku. Wah, iki cukur aku gundul langsung gundul. Nah, paling tidak, oh, ngomong ngene, trek. Oh, seret. Lo. Lho, kaya apik. Ngendi? Enak. Wes ana tambal ban apa raja ya? Oke. Aku apa? Iya, apa? Ratu. Apa? Patih. Tumenggung. Apa nek koyo sekak kayak kabeh kok raja, ratu, patih tumenggung. Lah apa? Lagune sapa? Lah kesuwen kancane mikir ae. Nanane nano. Oh, kuwi. Anu to? Lagu apa? Iwak peye. Lagu apa? Iwak peye. Lagu apa? Capek gunung. Nana, Laila, Dira. Laila tanggung. Apa? Dira, Tombo ati. Tombo kangen. tombo kangen. Kleruang. Keler. Stres. Mas gelang kalung wis tak doli. Amarga kahanane lagi sepi. Tak ngombayari angsuran siji-siji. Sing paling akeh Bank BRI. Sepi tanggapan
ora duwe pendapatan. Terus piye? Aku terus ngamen ning prapatan. Nanging hasile ora kenek dienggo mangan. Terong. Akhire aku mengguyang. Ngawur. Ora pisan kono. Maksud iki bakulan Oh, bakulan. Oh, Bakulan tahu. Bakulan Tahu, ning tempe. guyangan. Bakulan ning guyangan iki bakul. Lah iya bakul keroto to, Mas. Lho kroto Kroto iki apa? Takan apa? Takan manuk. Manuke sapa? Manuke sapa? Manukku dhewe. Lah, iya iya. Ceko, ceko. Apa? Apa? Sapa? Loh, kowe idiot. Kowe iki lho apa? Nyapa iki lah. Tuku-tuku mbok antemi. Sopo ngaten? Niki Pak, iki lho Pak. Saiki. Wani, ngantem aku. Saiki Tak tanduk. Tak tanduk. Aja sikilmu asam urat. Aja. Ugoh. Lho kowe mlaku ngene asam urat. Oh, siap. Kita Menapa to iki menapa iki Pak? Kowe Pak Sumardi. Anu to, anu muridé Pak Sumardi. Yo, saka kampus Uniska. Iki Uneska. Apa Uneska? Kediri. Oh iya. Apa ya? Iya. Masa? Lulusan ITB. Institut Teknologi. Bawa. Apa? Bra. Bandung. Ban. Bandulan. ITB. Maksudnya apa, Pak? Iter teh botol. Oh, alah rumah aku tau. Guru SMK Kusuma Negara Kertosono. Sampean, Pak. Sampean bawane Bapak Profesor Sumarji. Sampean kuwi? Heeh. Ngono kok pamer. Kuwi apa? Undip Ponorogo. Apa? Undip apa Ponorogo? Undip Ponorogo. Ndi Universitas Diponegoro. Universitas di Ponorogo iki lho. Kene sing kuliah nyapoke. Beda karo Pak Cil. Kamu apa? Apa? Untumu ya, Pak ya? Untumu dhewe kuwi. Sekolah untumu iki lho. Untumu ki apa? Universitas Tugu Muda. Oh ya untumu. Ya aku untumu. Untumu pucet. Pak, mboten dawuh, Pak. Gini, Iya ya. ini tadi saya diutus oleh Bapak Profesor Sumarji. Iya. Kita sama Pak. Nyapa? Lah kabeh ketone. Lah jare Ora aku yo ketone. Lah oleh riwari Utusan profesor. Iya. Berhubung akan menghadapi Siapa? Timnas Palestina. Iki ngadepi apa kok? Iki apa to, Mas? Memperingati 17 Agustus. Iya. Ingin menampilkan guyon maton pada malam hari ini. Katanya Cak Percil dan kawan-kawan itu dagelan yang paling pinter. Mural saking iki, dina niki kabeh dites. Ben ora enek siji lan sijine ben ketok sing pinter sapa sing apa. Mas, omong ini rasa tangannya ora abang ora iso to, Mas. Tangannya meneng. Ngene lho, Pak. Maksudnya Pak Profesor Dr. Sumarji. Iki kok kertas dagelan. Kayak DJ. Monggo sing ngersakaken manuk derkuku monggo. Sirahmu meneng. Tangan karo sirah coba. Ayo. Iki ngene lho, Pak. Perkara nih Pak Profesor Dokter ki ngutus aku karo kowe. Kuli nganggo ndelok ndok ya. Trijine tangane karo sirahe aja coba. Diam. Iya, Pak. Siap. Ini orang 3, 1, 2, 3 akan saya tes. Sepandai mana kamu menjawab pertanyaan saya? Katanya kamu dagelan pintar. Iya. Siap? Siap. Agak Pak, sini. kalau nanti Sini. bisa dikasih apa, Pak? Kalau bisa dikasih hadiah sama Pak Sumarji. Kalau nggak bisa. Kalau nggak bisa ada hadiah sendiri dari saya. Oke, siap. Siap? Siap. Urung, siap besok, siap. Nama? Selendem. Nama? Percil. Nama? Nama saya Liti. Alamat Kesuwen. Tak kok alamat iki lho sapa? Saya tekon alamat sapa? sejak berobat ke Pak Sumarji. Matur nuwun, Pak Ji. Iki duduk sponsor Radio Wijang Songo. Ngawur. Matamu do Cipati kok piye? Ini regu A Seldem. Siap. Regu B Percil. regu C. Siap. Sapa jenengmu? Tes bel.
Oh, cekingking ngono. Bener. Marang lah sementing poin. Selendem. Ya. Pertanyaan tentang tumbuh-tumbuhan. Siap. Nasi berasal dari Beras. Sip. percel. Beras. Betul. Beras enak lho, padha ya. Percel. Dalam Pak. Jebel. Ya. Ampak berasal dari Ampok jagung, Pak. Sip. Siap. Liti. Siapa? Pertanyaannya, Beras. Juga meneng lambemu. makanan favorit kamu? Nasi goreng, Pak. Kenapa dinamakan nasi goreng? Ya memang dari sananya, Pak. Salah. Karena anu itu nasinya sudah digoreng. Bukan. Karena nasi itu sudah dijual di pinggir-pinggir. Bukan salah. Kenapa dinamakan nasi goreng? Kenapa, Pak? Karena Dina keluwen. Kenapa Dinamakan nasi goreng. Kenapa Dina? Makan nasi goreng Karena Dina. Karena Dina Salah. pertanyaan ini nggak disambung toh. Kenapa dinamakan nasi goreng? Oh, Dina nasi goreng. Dina makan nasi goreng. Kleru. Kleru aku, Mas. Wis sampean aku ae sing takon. Sopora. Sing akeh langgae sing akeh ben putih. Selanjutnya pertanyaan tentang perhewanan. Hewan, siapa? Dari saya. Grup A. Asik. Tet. Tunggu musikku, Mas. Kudu pinter nek iki masa ora pinter kok. Sapi beranak dengan cara Melahirkan. betul Yo penak. Tidak. Kewan iso aku, Mas. dihukum. Iya. Kewan aku pinter nek kewan. Ayam mempunyai anak berkembang biak dengan cara Bertelur. betul tidak dihukum. Iso aku nek kewan iki. Yang reguje siapa? Kenapa sapi dan ayam tidak bisa kawin? Ya tidak anu toh, Pak. Beda jenis toh, Pak. Salah. Karena sapi itu tidak cocok dengan ayam. Salah. Kleru terus sama. Pas, Pak. Karena orang tua tidak merestui. Mbok, Pak. Yo kuwi. Pak Sumarji profesor. Lah kamu kurang Yo Pertanyaanmu koyo ngono ngisi-ngisi. aku iki wis takok Lah mbok. mosok ini sapi karo pitik kosong. Lah aku ini wis takok bapake pitik karo bapake sapi. Sing mosok kosong gak deresti wong tuane iki. Ya Hubungane iki lho apa? Ini. Ya kuwi awakmu gak tatasane. Iki lek aku sing ngatasi ora. Oke, Pak. Regu A. Sing adil, Pak. Nama siapa? Sebelah. Rendam. Coba. Apa, Pak? Aku teko omahmu ndi kok iso malah kok. Omahmu ndi? Ora jelas. Gak ada mas aku. Ya, kene lak putih standar. Ireng, aku jaluk ireng. Iki agak bener. Regu A. Regu A. Oke, Pak. Kamu tahu sapi? Tahu, Pak? Bulunya berapa? Enggak tahu, Pak. Wong nek tekok ya. Wis meneng lambemu. Mosok. Tahu ayam? tahu. Ayam itu bertelur. Ya, Telur ayam. Siapa? ayamnya itu ayam goreng. Raison jawab. Ulane sinau. Pak Sumarji. Ya, loh, aku Pak Sumarji. Maksudnya tahu Pak? Aku keteko. Kamu tahu Pak Sumarji? Tahu Pak? Asal Pak Sumarji. Tahu? Tahu Pak? Dari mana? Nganjuk Pak? Nganjuknya mana? Nganjuknya Dari ibunya Pak Sumarji. Sumarji itu dari ibunya. Hei, Regu A. Bisa ini, Pak. Lampu. Ya. Bahasa Inggrisnya apa? Lem. Oke. Lem. Bang, bahasa Inggrisnya? Beng. Ya, kalau lampu di dalam bang, Lembeng. oh ya bener. Bener kok sedurunge Lampu lembang. bener kok orang keren. Mosok tok, Bang. Mosok lembek. Yo bentok. Yo bentok. Instruksi. Ayam, ayam. Ayam Pak. Ayam. Ya, Bahasa ya. Inggrisnya apa? Chicken. Oke. Oke. Geprek bahasa Inggrisnya apa? Anu, smackdown Pak. Berarti ayam geprek. Chicken smackdown. Bener. Chicken smackdown. Anu, Inggris bisa, Pak, saya. Inggris. piye to? Jam. Aku ngawur ya anu. Jam rusak.
klok. Broken clock. Krok klok ceblok. Mana gede aja ngono. Son bahasa Inggrisnya apa? Orang. Son ya apa? Son. Usul gede aja ngono. Gede apa? Aku. Beres. Raiku seremuk nek ora bales. Ayo. Cemble. Ya. Aku gak melok grup. Cemble. Oke. Aku gak melok. Siapakah nama Presiden Republik Indonesia? Pak Prabowo. Betul. Loh begitu gini. Selanjutnya. Saya ngangel. Selanjutnya Pak Gibran, ya kan? Wakilnya Pak Gibran. Betul. Adanya. Siapa? Pokoknya nek Tukang pijetnya Mas Gibran siapa? enggak tahu, Pak. Goblok. Ya, kamu rai ini tok lho. Nyapa kok kandas. Iso bedanya orang we. Aku yo tenang tak pales, tak pales. Cemble. Ya. Selendam. Siap. Wong saya pasukan kok. Pasukan saya, Pak. Seumpama saya komandan, Ya. kamu jadi anak buahnya, umpamanya kamu polisi. Siap. Percil, umpamanya kamu jadi maling. Siap. Selendam dan cemble. Oke. Bagaimana cara menangkap maling yang baik dan benar? Oke, ini. Siap, Pak. Ayo. Oh, seru. Ayo leru. Iki lho bedane. Bedekane iki lho ndi? Ya ora bedekan lah, balesku kapan? Iki opo? Ya nggih bedekan. Lah kok moro-moro Pak. Pak Sumarsi. Ayo. Apa? Sing duwe gawe aja. Ora. Nikahe mbok rengi kuwi lho. Profesor masa ya diroreng-loreng. Boleh. Bedaan bahasa Inggris telek kabeh. Bedekan bahasa yang penak. Dek Prabowo. Berapa? Maju sini. Enggak. Nyanyi. Kuisnya sudah selesai. Ndak, nanti aku mbok bedheki. Enggak, Prabowo. Permintaan Bu Binti. Sini, Bu Prabowo. Binti minta lagu. Bu Binti minta lagu. Sini. Iya apa? Ini baik-baik semua. Enggak mungkin toh kita kok mau menyelondengi kamu kan sudah Nggak mungkin. cantik. Enggak mungkin. Terima kasih. Ayo Prabowo sini turun. Sini Prabowo ya. Bu Binti minta Bu lagu. Binti. Ini Lagunya apa, Mas? Inggris, lagu Inggris. Mintanya lagu Inggris. Bisa ya Inggris ya? Nah, bisa. Kamu bisa gak? Bisa Inggris Bisa, nggak? bisa. Bisa lagu Inggris? Bisa lagu Inggris. Iya, oke. Mbak Prabowo, saya kasih pertanyaan Mbak ya. Aku ragu apa-apa loh. Kalau ikan bahasa Inggrisnya apa? Fish, ikan. Fish. Kalau sungai. River. Iwa kali, Cedul. Fish River. Fish river. salah. Apa? Uceng. Matamu. Awakmu timbang dipangan loh karo. Nyanyi. Ndak. Enggak, Bro, sini, Bro. Tidak boye lo ya, tidak boye. Tidak boye. Nyanyi. Kamu nakal, tidak boye. Nanti tak bilangin Pak Purnomo. Prabowo. So cuantik ya Bahasa Prabowo ya. Inggris bisa, Bro. Prabowo gumon. Kamu sering senam ya sekarang? Kok jadi cantik? Masa kok pipine bisa iso tirus lho. Ya. Tirus loh. Pasane lo Pak, suarane wis entek lho Pak. Bahasa Inggris bisa. Kucing. Hitam. Black. Mati. Dead. Kucing hitam mati. Black and dead. Pinter. Kok awakmu dhewe. Nyanyi. Nanti bane ra gelem ya aku dhewe to. Nyanyi Bang Papat ya. Ya 3 2 1 Garuda. Nanti Ibu sama Mas Manten, Pak Manten. Kamu tirus loh ya? Terima kasih. Udah. Mana loleng-lolengnya? Udah aku aja. Iya. Probo. Semangat perjuangan Probo. Kita jangan menyerah. Siap. Waktu masih Dek panjang. Prabowo, itu kan 2 di situ belum, Bu. Ayo naik. Oh iya. Sini. Yang dua boleh ke sini. Yang dua. Permintaan dari Ada lagu. dokter Nadia Dari sama dokter. saya ngurusi arisan. Ya. Walah. Alasannya ibu negara kuwi aku. Siapakah yang menciptakan arisan? Siapa? Yang menciptakan
Coba yang tengah Celana lho. Dijawab dulu dong. Tangan dulu dong. Budeno. Ya betul. Betul. Oke nek betul padha tetep dicelondengi. Iya. Yang ownernya Kita Guyon harus Maton. kerjasama. Kita harus kerjasama. Bos, ownernya Guyon Maton siapa? Yang punya Guyon Maton siapa? Jadu. Salah. Oke ya, siap ya, sudah ya. Oke, Sudah kompak semuanya. Oke, siap. Kalau sudah semua kita udah deal ya. Udah. Kita menaikkan Pak Sumarji beserta Ibu dan Mas Manten sama Mbak Manten. Oke, siap. Ini lo minta dicelondeng ini. Itu gundulnya itu. Gundulnya Yuk, itu. Yuk. Pak Sumarji biar naik panggung. Oh iya. Yuk. Sambil Pak Sumarji persiapan, kita spoti lagu. Ayo Prabu. Yuk. Betapa Lakon winganane drama suka. Nyapa kok sembuh nyanyekno niki kene. Lah nyapa kok kuwi nyanyi perapatan anak. Ratapan. Lah iki ditinggal bapaknya perapatan, Basan. Ya, sepotnya deh, sepot. Yuk spotnya untuk Bapak Profesor Dr. Sama Sumarji. Bapak Ibu dan Mas Manten. Yuk, monggo beri Mas. Yuk. Semoga. Ini masih ada hadiah ya Pak ya? Ini kok Bapak sama Ibu, Mas Mantennya putih. Prof. Saya carry, Mas. Oke. Bapak tanggal berapa lahirnya Mas Manten? Ya pasti apalah. Sini Mbak Yu sama Masnya sini. Oke. Pak, mohon izin kalau Guyon Maton di mana saja itu pasti tuan rumah naik panggung. Kita bareng-bareng di sini. Yang pertama itu pasti joget, Bapak. Ini 3 persyaratan. Joget. Syarat kedua nyanyi. Kalau nanti yang ketiga kalau nggak joget nggak nyanyi nyawer Bapak. Makanya Bapak sing putih monggo sak kerso. Udah Pak, yang nomor 3 aja. Atau mungkin 3-3-nya Bapak? Kalau nomor 1 berat, nomor 2 berat, nomor 3 berat, mungkin nomor 4, Pak. Apa? Dicelondengi. Gimana, Pak? Nomor 3. Lagunya minta apa, Pak? Lagunya nyuwun apa? Tresno Waranggono Bapak? Apa? Oh iya, siap. Permintaan dari Tresno Bapak Waranggono. Adik-adik. Bapak nyanyi sendiri ya? Oh enggak? Oh siap, joget aja Pak ya. Siap. Oke, cantik-cantik kene Cantik ayu. Mungkaw ayu. Aduh bae. Ayo, Tresno Waranggono. Guyon Bapak Maton. Yuk, Pimpinan Kilurah Percil. Karsono. Mungkaw ayo. Ayo kumpul. Kamu. Joget Bapak. Asik, Ibu. Tresno iki bakal dadi Guyon Maton. bareng-bareng masih bersama keluarga besar Pak Sumarji. Matur nuwun. Tresno iki bakal dadi cerita Tresno Waranggono. Masnya kalau nyanyi sendiri monggo lagunya nopo? Mungkin apa? Kamu dulu. Oh, sampun. Kita foto dulu Bapak, agak ke sini Bapak. Mohon izin. Foto dulu ya, Kita Mas. foto dulu. Dengan keluarga besar. Mas Agak mepet ya. Mawon. Ya, agak. Dari sana nanti Amit mohon izin buat IG-nya Guyon Maton Oke, Bapak. Enggak merapat. Agak merapat sini hitungan 1 sampai 6.000 Bapak. Kakean. Kakean. Oke, siap. Bapak, niki sampun mantun, mbok boleh joget boleh, duduk di depan juga boleh. Joget mriki mboten napa-napa. Yuk bareng-bareng hadirnya masih bersama Campur Sari Guyon Maton, kita ada ayang-ayang bro ya. Iya. 3, 2, 1. Ya.
Niki dumateng sagunge para rawuh para pamirsa sedaya mekaten penganten nggih kula sakajeng saking paguyuban campur sari biyen maton tak percil CS kemarang sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan menawi wonten kalepatan kalau sakajeng Yun Agunging Ses Samudra Pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prastya, Kula Sondok Sumitra. ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepisahan, sugeng pinanggih sanes wedal kanthi sesanti. Sak bojo-bojone wong kang lali sing bojo kang eling lan waspada. Idina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.